Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma innaka antal alimul hakim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, saha dulur-dulur sedaya, alhamdulillah wa syukrulillah, dalam kesempatan malam hari ini kita masih diberi kenikmatan dan selalu diberi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa menunaikan aktivitas kita sehari-hari, menunaikan kewajiban kita sehari-hari, dan juga kita bisa menghadiri majelis ta'lim malam hari ini di rumah Bapak Idham. Semoga perkumpulan ini, bertemunya kita di majelis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dirahmati serta diberi ilmu yang bermanfaat. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Pada malam hari ini kita melanjutkan, kita mulai mengkaji dari hadis Arba'in An-Nawawiyah, yang mana telah sampai pada hadis yang ke-6. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, al-mu'allif al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mengatakan, An Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala, Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Faman ittaqa syubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdhihi wa man waqa'a fi syubuhati wa man waqa'a fi syubuhati waqa'a fil haram karra'i yar'a haulal hima yushiqu an yaqa'a fihi. Ala wa inna likulli malikin hima. Ala wa inna himallahi maharimuh. Ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalb. Rawahul Bukhari wa Muslim. An Abi Abdillah, kaceritaken saking Abi Abdillah asmone An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qal, ngendika, sami'tu aku wis krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul dawuh, innal halala setuhuni halal iku bayyinun pertelo jelas, Wa innal harama, lan setuhune perkara sing haram, lan setuhune haram iku bayyinun, jelas. Hadis niki hadis agung, hadis yang besar. Hadis niki sebagian ulama niku sampun dawuh, kaya dene Ibnu Daqiq Al-Aid, hadis iki adalah pokok yang besar, dasar sing agung daripada dasar-dasar syariat Islam. Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani, pengarang kitab Sunan Abu Dawud, beliau mengatakan, beliau ngendika, al-Islamu, agama Islam, yaduru ala arba'ati ahadits, berkecimpung, berputar di sekitar empat hadis. Dzakara minha hadzal hadis. Kemudian Abu Dawud rahimahullah menyebutkan salah satunya adalah hadis ini. Sebagian ulama menyebutkan ada tiga hadis. Nah, hadis pertama yaitu hadis innamal a'malu binniyat. Niki kangge njogo ati, innamal a'malu binniyat. Hadis nomor 2, hadis Aisyah radhiyallahu anha yang ada di kitab Arba'in Nawawiyah nggih, niku man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Hadis nomor 2 itu menjelaskan dan membahas masalah amalan sing cocok lan sesuai kalayan tuntunan lan sunahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah, hadis sing nomor 3 niki hadis Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Hadis Nu'man bin Bashir niki bahas masalah perkara halal, perkara haram lan perkara sing samar-samar. Nah, kaceritakan saking Abi Abdillah, asmane Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, niku ngendika, aku krungu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh, innal halala bayyinun, setuhune perkara halal niku pertelo, jelas. Artinipun apa? Artinipun perkara halal niku sampun dijelasaken oleh Allah Subhanahu wa taala tenggene Al-Qur'an lan sampun dijelasaken oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tenggene hadis-hadis Nabi. Kaya dene napa perkara sing jelas halale? Perkara sing jelas halale seperti susu, air susu, madu, air putih, makanan dan minuman yang jelas-jelas itu adalah halal, seperti hewan ternak setelah disembelih, biji-bijian, makanan pokok, dan yang lain-lainnya. Ini kalau dilihat dari bendanya. Kalau dilihat dari hasil usaha nih, seperti yang jelas-jelas halal, adol tinuku secara ridho, tukar menukar secara sukarela, sewa menyewa secara sukarela, ini jelas halal. Atau upah dari kerja yang disepakati, ini juga sesuatu yang halal jelas. Dados perkara-perkara sing halal niku jelas ten gene Al-Qur'an, sampun dijelasaken oleh Allah Subhanahu wa taala lan sampun dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ten gene Al-Qur'an. Sampun kula paringi contoh wau, wonten malih perkara sing halal yaniku nikah secara syar'i. Kados pundi nikah secara syar'i? Nikah yaitu Enten waline lan dua saksine serta ijab kabul. Nah, niku nikah sing syar'i. Niki halal. Nah, terus Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh wa innal harama bayyinun, lan setuhune perkara sing haram iku jelas. Maksudnya pun apa? Perkara sing haram jelas niku ten nggene Al-Qur'an sampun Allah Taala jelasaken nek haram nggih haram. Kok dene napa? Kok dene nedha daging babi niki haram jelas ten nggene Al-Qur'an. Nedha harta riba niki juga jelas haram. Kok dene napa riba? Kok dene utang-utangan 11-an, 12-an, 13-an, nyelang 1000 balik 1100, menyelang 1000 balik 1200. Nah, punjulane niki riba. Niki sampun diharamaken kalian Allah Subhanahu wa Taala. Perkara napa mawon sing haram jelas ing Al-Qur'an? Batang. Batang niku kewan mati sak karepe dhewe mboten dibeleh. Niku haram. Nek istilah pitik niku napa? Tiren. Mati kemarin. Batang. Niki nggih perkara sing jelas harame. Niku nek dilihat dari segi napa? Zate bangkai, daging babi, darah, getih, didadekno napa mawon nek getih ngono tetep haram. Diombe langsung, digodhog dhisik dadi dede, digoreng, digodhog tetep haram. Soalnya napa? Sampun diharamaken kalayan Allah Subhanahu wa Taala lan dijelasaken ten nggene Al-Qur'an. Niki pun jelas. Lah nek pun jelas niki sinten mawon semerap. Tiang ageng, tiang alit semerap. Kejaba sing tiang sing mboten nate ngaos utawa mboten nate buka Al-Qur'an niku mboten semerap. Niku nek ditingali nduki zate, nek ditingali nduki carane napa mawon sing haram, barang colongan. Niki nyolong nggih haram. Nah, nyolong niku napa? Mutik poe tanggane tanpa izin. Poe wis wayahe tuwek diputik digawa mulih tanpa izin. Iki nyolong, haram. Mutik godhong kaspe tanggane niki nggih haram. Niki napa? Nyolong. Niki jelas carane haram. Godhong kaspene napa? Godhong kaspene zate niku halal, tapi carane haram. Nah, termasuk sing sampun kula contohaken nggih niku riba. Riba niki nggih haram. Macam-macam riba niku modele. Sing umume nggih niku wau sing kula sebutaken 11-an, 12-an sak penunggalane. Enten malih riba niku titip BPKB, mendhet arta mungkin nek dibalekno enten punjulane. Lah punjulane niku riba, niku haram ya. Utawa titip motor mendhet arta. Lah motore niki napa? Syarate oleh dinggo, oleh disewakno ambek sing ngutangi. Niki nggih riba. Meskipun ribone senes rupa dhuwit, tapi ribone rupa napa? Rupa manfaataken bondone tiang sing utang. Soale riba niku senes bondo mawon, riba niku saged rupa manfaat. Niki jen pun jelas dijelasaken dengan Al-Qur'an. Niki dilihat dari segi carane. Seperti perkara sing haram sing pun jelas, seperti zina atau kumpul kebo, hubungan laki-laki dan perempuan tanpa akad nikah, baik dilakukan secara terang-terangan maupun secara sembunyi-sembunyi. Niki semuanya adalah haram, zina. Diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, diharamkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis Nabi. Niki sinten mawon semerap. Lah, kok enten tiang ngalalaken zina, ngalalaken kumpul kebo, alasane podo senenge. Lah, niku napa? Niku sampun rusak imane lan sampun rusak islame. Soalnya napa? Pun ngalalaken perkara sing jelas-jelas harame. Dados nek ngalalaken perkara sing sampun jelas-jelas harame niku rusak islame. Nek pun rusak islame dos pundi? Lah, nek pun rusak islame nggih amale mboten diterima, ibadahe mboten diterima. Terus nek mati ya napa? Nek mati nggih mboten mati ing dalem Islam. Niku nek islami pun rusak. Lah, nek islami pun rusak pingin dandani malih dos pundi? Tobat sangka perbuatane sing rusak Islam lan muni syahadat maneh nek islami rusak. Mangkane aja sampai ngalalno perkara sing jelas-jelas haram. Soalnya niki bahaya, sangat berbahaya. Bisa ngerusak Islam, bisa ngerusak iman. Nggih, nek jenengan nek islami rusak, ngibadah 80 tahun niku lho mboten ditrami kalih Allah Ta'ala. Salat 80 tahun mboten ditrami nek islami rusak. Lah, sing salah sijine sing ngrusak Islam niku napa? Ngalalaken perkara sing jelas-jelas haram. Dikandani riba iku gak oleh. Wah, gak apa-apa. Ngomong gak apa-apa kaya seolah-olah apa ngalalaken. Niki mboten angsal. Niki saged ngrusak Islam. Jadi kudu hati-hati. Terus perkara sing halal jelas, perkara sing haram jelas. Wa bainahuma lan iku ing dalem antarane perkara halal lan haram, umurun utawi pira-pira perkara musytabihatun lan kang remeng-remeng, la ya'lamuhunna mboten ngertosi hunna maring perkara pira-pira perkara remeng-remeng, katsirun akeh minan nasi setengah saking menungso. Artinya terus pundi? Lah, halal kan sing jelas pun jelas, haram sing jelas sampun jelas. Lah, antarane halal lan haram niku enten perkara remeng-remeng, perkara abu-abu, putih mboten, ireng mboten, tapi abu-abu. Lah, niki kathah tiyang sing mboten semerap. Kathah tiyang sing mboten semerap. Niki nunjukaken enten sing semerap ngian. Semerap niki halal, niki haram, tapi mungguhe tiyang lintu niku remeng-remeng. Lah, sinten sing semerap? Sing semerap niku ahli ilmu, para ulama niku sing semerap. Para ulama niku semerap perkara nek menurute tiyang awam niku remeng-remeng, nek para ulama ningali, oh, iki jelas halal, iki jelas haram. Soalnya napa? Para ulama niku ningali saking Al-Qur'an, ningali saking hadis Nabi, ningali saking perkataane para sahabat lan para ulama-ulama salaf. Ditingali sedanten semerap, dadose mboten remeng-remeng malih. Lah, nek mungguhe tiyang awam niku remeng-remeng. Nah, remeng-remeng niku napa? Kathah contone. Nggih. Remeng-remeng niku kathah contone. Enten sing perkara remeng-remeng ditingali dugi zate. Kados napa? Sing remeng-remeng kados nyambik, ngertos nyambik nggih? Nah, nyambik sebagian ulama. Ngaramaken, sebagian ngalalaken. Nah, ini kan enten perselisihan pendapat. Niki remeng-remeng. Soalnya dalil sing ngaramaken nggih tasik dereng jelas, dalil sing ngalalaken nggih tasik dereng jelas. Lah, remeng-remeng. Lah, remeng-remeng niki sing semerap jelas halale niku kedik. Sing jelas haram, sing semerap jelas harame nggih kedik. Sing ngertos sinten? Nggih para ulama sing ngertos isine Al-Qur'an lan ngertos isine hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya dene meneh perkara sing remeng-remeng ditingali saking zate. Kaya contone napa? Kaya contone hewan-hewan sing boten enten larangan buat lan boten enten dalil sing halalaken. Contone napa? Contone bekicot. Nah, bekicot nggih remeng-remeng, enten sing haramaken, enten sing ngalalaken. Enten sing sanjang halal, enten sing sanjang niki haram. Lah, niki mboten jelas dalile nggih mboten enten sing jelas ngalalaken atau jelas ngaramaken. Lah, niki remeng-remeng. Lah, remeng-remeng niki sing semerap niku kedik. Niki nek dilihat saking segi zate. Nek dilihat saking segi carane. Kaya dene nek ten mriki dicontohaken kaya dene tuku barang tapi niatnya nggak tuku barang, tapi niatnya golek modal. Terus pundi carane? Contone niku nggih utang, tuku barang cash, kredit, tuku barang kredit, barangnya dijupuk kredit. Nah, kredit, nek kredit biasanya regone napa? Larang nggih. Contohnya tumbas motor kredit, tapi niatnya mboten tumbas motor, niatnya itu pados duit, pados modal. Tumbas motor kredit 3 tahun, bayare totalane selangkung ewu, dipendet. Nah, sama tuh dipendet, disade malih, disade teng pundi? Disade tenggane tiyang sing ngedol wau, disade cash. Terus mendet pinten? Cash mendet 12. Nah, ini kan bentuknya adol tinuku. Tapi tujuannya napa? Tujuannya pados modal. Nah, ini remeng-remeng, cara sing remeng-remeng, sebagian ulama ngalalaken, sebagian ngaromaken. Soalnya napa? Niki tipu muslihat menghindari riba dengan bentuk barang. Nah, ini perkara remeng-remeng nek ditingali ndugi carane. Nah, terus perkara remeng-remeng ditingali ndugi campur aduk. Nah, campur aduk terus pundi? Wong iki kerjaane riba. Sisi liya kerjane napa? Dadi pegawai. Nah, pegawai kan nek kerjane temen sesuai jame, gajine ya halal. Dari satu sisi juga nganakno duit. Nah, terus duitnya campur. Nah, niki bondone iku remeng-remeng. Soalnya napa? Sebagian halal, sebagian haram. Lah, saumpamane jenengan nggak ada tonggo sing kados niku, terus sampean diundang, dikei mangan. Nah, kira-kira ya napa? Dipangan apa dilesi? Ngeles. Ya rek, remeng-remeng duwike rek. Dipangan niku remeng-remeng, gak dipangan niku sate eman. Nah, niki enten penjelasannya mangke. Nah, niki biasanya kathah. Enten tiyang usahane enggak ada usaha halal atau tinuku, enggak ada usaha sing haram. Nyelangno dhuwit sewelasan tak penunggalane. Nah, niki perkara remeng-remeng. Nah, hukumi perkara remeng-remeng kados pundi? Nah, niki dijelasaken kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman utawi Kanjeng Nabi dawuh, faman utawi sapane wong ittaqa jaga sapa man asyubuhati maring perkara remeng-remeng, perkara syubhat, faqad istabraa mongko nuprih bebas, nuprih lepas sapa man lidinihi maring agamane wa irdhihi lan kehormatane. Maksudnya napa? Sapa wonge sing jaga awake dhewe sangka perkara sing remeng-remeng sing kados kula jelasaken wau niku wae padha ambek ngresiki awake, agamane lan ngresiki kehormatane. Agamane resik sangka napa? Sangka tuduhan-tuduhan. Kehormatane resik sangka omongan-omongan. Soalnya nek tiyang remeng-remeng tasik purun iku mesti diomong. Sik gelem yo. Ngono. Itu diomong utawa agamane cacat. Cacat itu terus pundi? Iki jarene sekolah, jarene mondok, tapi kok mangan apa kewan sing jarene haram atau jarene halal sing remeng-remeng, kok dene apa mau kewan nyambik contohnya. Iki jare sekolah kok mangan nyambik. Niki kan agamane napa diomong kalih tiyang, enten cacate. Makanya tiyang sing mboten ngedohi perkara remeng-remeng niku mesti diomong. Lah, sapa wonge sing jaga awake sangka perkara remeng-remeng, agamane nggak bakal dicacat kalih tiyang. Kehormatane pun mboten bakal dicela kalih tiyang lintu. Nah, niki perkara ngindari perkara syubhat. Lah, ngindari perkara syubhat niku enten rena-rena. Nih. Salah sijine ngindari perkara syubhat niku ngindari perkara syubhat krana ngerti nek iku perkara syubhat. Terus menghindari. Lah, niki tiyang sing sae, ngerti syubhat terus dihindari. Artinya ngerti iki nek gak jelas halale, iki gak jelas harame, mongko dihindari, iki tiyang ngerti. Enten malih tiyang ngindari perkara syubhat. Ayo mboten menghindari perkara syubhat. Jalaran apa? Jalaran nganggep gak apa-apa. Nah, niki berbahaya. Ya. Para jamaah, bapak-bapak lan ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah. Terus Kanjeng Nabi dawuh malih, waman lan utawi sapane wong waqa'a kecemplung, tiba sapa wong fi syubhati ing dalem perkara syubhat, perkara remeng-remeng, waqa'a mongko tiba sapa man fil harami ing dalem perkara haram. Nah, sapa wonge, tegese sapa wonge sing mboten saged jaga awake sangka perkara syubhat niku bakal tiba jatuh ke dalam perkara yang haram. Nah, kok saged? Nggih saged. Soalnya napa? Contone bondone tiyang campur antarane halal lan haram. Niku nek gak dijaga, ditedha mawon, iku mesti enten haram sing mlebet. Makane jatuh ing dalem perkara sing haram meskipun nggak 100%, mungkin 30% ini haram, 70% ini. Halal. Makanya jatuh ke dalam perkara yang haram. Atau dia jatuh ke dalam perkara yang syubhat, itu menyebabkan dia akan mudah-mudahan sehingga yang haram pun dianggap syubhat. Maksudnya pun apa? Kalau orang sudah biasa, okay, sudah biasa makan perkara syubhat, perkara remeng-remeng, suwe-suwe niku perkara haram sing jelas harame dianggap remeng-remeng kian. Nah, terus maksudnya tadi penyebab jatuh di dalam perkara yang haram. Soalnya biasanya tiang nek pun terbiasa nggih, terbiasa syubhat, rezeki sing syubhat, tedanan sing syubhat. Suwe-suwe niku sing jelas harame pun dianggap syubhat supaya napa? Supaya dianggap enggak apa-apa. Nah, niki kathah sing mboten merhatekaken. Soalnya napa? Sing jelas-jelas haram kaya dene riba. Sing jelas-jelas haram digawe subhat. Gawe subhate ya apa? Oh, riba sithik ngene gak apa-apa. Iki sebagai terima kasih. Nah, sebagai terima kasih. Biasanya kan tiang arisan gitu, biasanya arisan atau pinjaman, nyelang duit. Tapi yang kok diwuwi titik ae, mosok gak nek terima kasih. Nek terima kasih, tanda terima kasih gak riba, dianggap apa? Wis gak apa-apa, remeng-remeng. Soalnya apa? Dianggap wujud dari rasa terima kasih. Terus menganggap riba itu yang banyak. Nah, niki yang sesuatu yang haram kemudian dianggap menjadi remeng-remeng. Karena apa? Karena sudah terbiasa memakan perkara yang syubhat, terbiasa jatuh ke dalam perkara syubhat, sehingga perkara yang jelas-jelas haram pun dikatakan apa? Dia nggak mengatakan halal, tapi dia katakan apa? Gak apa-apa, sithik remeng-remeng gak apa-apa. Nah. Mana orang yang tidak mau menjaga dari perkara syubhat itu lama kelamaan akan jatuh ke dalam perkara yang haram. Niki maksudnya dawuh Kanjeng Nabi wa man waqa'a fi syubuhati waqa'a fil harami. Sapa wonge sing jatuh teng dalem perkara syubhat mongko jatuh ing dalem perkara sing haram. Nah. Terus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyontohaken wong sing nerabas perkara syubhat karra'i, kaya dene wong angon, yar'a haulal hima, angon ning pinggire tanah larangan, yushiku, meh mlebu atau meh wae sapa ar-ra'i an yarta'a, angon, fihi, ing dalem tanah larangan. Maksudnya napa? Maksudnya jadi Kanjeng Nabi ku nyontohaken tiang sing nerabas perkara syubhat lang nerabas perkara samar niku koyok dene tiang angon. Angon ning gene turus, semerap turus nggih. Turus watese karangan. Angone nek nggene pinggire turus. Niki kinten-kinten wedhuse saged ngedohi turus mboten nek angone pinggir turus? Mboten saged, mesti sithik-sithik napa mendhet tanamane tanggane. Mbasya wis digusak, jenenge wedhus nggih. Mbasya digusak tetep apa? Noleh ketok sing luwih ijo niku nggone tanggane. Makane wong sing biasane nerjang perkara syubhat lang remeng-remeng iku kaya dene wong angon nengene pinggire turus. Mesti napa? Angone iku, hewan sing dingon iku mesti njupuk sithik-sithik nggone tanggane. Makane tiba jatuh di dalam perkara yang haram. Nah, orang yang menjaga diri dari perkara syubhat itu seperti kayak dene wong angon tapi adoh ambek turus. Nek adoh ambek turus nggak bakal napa? Mangan tandurane tanggane. Nah, ala ilingo sira. Nah, wa inna likulli malikin hima. Setuhune wa inna likulli malikin, setuhune keduwe saben-saben raja himan tanah larangan. Ala ilingo wa inna himallahi, setuhune larangane Allah maharimuhu iku maharimuhu perkara-perkara kang den haramaken. Maksudnya napa dawuhe Kanjeng Nabi niki? Maksudipun setiap pemerintah niku nggadah tanah larangan. Kalau istilahnya saat niku nggadah hutan lindung. Lah hutan lindung niku kan mboten angsal napa? Mboten angsal nebang kayune, mboten angsal mburu hewane, mboten angsal obong-obong, mboten angsal napa? Rusak. Nah niku hutan lindung. Lah nek tiyang pados berburu manuk, berburu burung di pinggir hutan lindung, kira-kira lama-lama masuk hutan lindung enggak? Enggak kerasakan masuk. Nah, demikian juga orang yang suka menerjang tidak menghiraukan perkara-perkara syubhat, perkara-perkara yang remeng-remeng enggak jelas. Nah, bates-batese larangane Allah Ta'ala niku perkara-perkara sing sampun diharamaken tendene Al-Qur'an lan tenggene hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados perkara sing diharamaken niku enten watese. Nek mlebu wates jelas haram, nek njabane wates jelas halal. Lah sing remeng-remeng niku apa? Pas tengah-tengah wates. Pas tengah-tengah wates niki perkara sing remeng-remeng. Nah. Kenging napa tiyang kok dikengken ngedoi perkara remeng-remeng? Soale perkara sing syubhat niku bakal ngrusak lan bakal mengaruhi hati jantung manusia. Nah. Makane Kanjeng Nabi dawuh sak mantune niki dawuh ala ilingo wa inna fil jasadi, setuhune ing dalem jasad mudghatan, mudghah daging sak kepel, idza solahat, jika daging sak kepel niku wau apik, solahal jasadu mongko apik opo al jasadu awak, kulluhu sekabehane awak, wa idza fasadat lan nalikane rusak opo daging sak kepel, fasada mongko rusak opo al jasadu awak kulluhu sekabehane awak. Maksud ini pun apa? Ten jero awak niki enten daging sak kepel, sinten mawon gak ada. Napa niku daging sak kepel? Nggih niku al-qalb. Al-qalb. Al-qalb niku sejatosipun nek diartekaken niku jantung. Senes hati, nek hati kan liver. Lah, al-qalb niku jantung, jantung niku manggone ten pundi? Ten dodo. Al-qalb niku manggone ten dodo. Nek ati manggone ten pundi? Ten kene madara sing sebelah pinggir pundi? Pinggir kiwa. Enten sing ngarani pinggir kiwa. Nih, tapi sebenarnya yang dimaksud dengan al-qalb niku jantung sing enten ngene dodo niku yang benar. Nah, Kanjeng Nabi dawuh ala ilinga wahya utawi ya daging sakepel iku al-qalbu, qalbu jantung atau hati, bahasa biasa kita hati. Nah, hati ini daging sak kempel. Ini kalau baik, maka anggota tubuh ini akan baik semuanya. Kalau ini buruk, maka anggota tubuh pun akan buruk semuanya. Lah, yang mempengaruhi baik dan buruknya hati ini apa? Yang mempengaruhi baik buruknya hati itu adalah makanan yang haram dan makanan yang halal, serta minuman yang haram dan makanan yang halal. Kalau makanannya haram, minumannya haram, maka hatinya gelap, peteng hati ini. Nek hati ini gelap, maka anggota tubuhnya akan cenderung melakukan hal-hal yang negatif, cenderung melakukan hal-hal yang bertentangan dengan syariat Islam, cenderung melakukan hal-hal yang bertentangan dengan tuntunan lan sunnah-sunnahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikian juga kalau hati ini bersih, maka ini akan mempengaruhi anggota yang lainnya. Jika hati ini bersih, anggota badan pun akan cenderung melakukan hal-hal yang positif, akan cenderung melakukan hal-hal yang berkaitan dengan ketaatan. Nah, yang mempengaruhi bersih dan kotornya hati ini adalah makanan. Kenapa? Makanan minuman kita makan, rizki kita makan ya. Akhirnya diserap oleh tubuh. Diserap oleh tubuh masuk ke dalam hati. Hati ini akhirnya peteng. Makanya kok jenengan nek merasa males, aku kok males sholat ae, jenengan eling-eling. Mantun nedo nopo? Mantun ngunjuk nopo? Pernah nedo nopo? Nek pernah nedo panganan sing haram niku pungkasane nopo? Kajengi salat niku waras-arasen abot. Kajengi ndonga niku abot. Soalnya pengaruh niku sangat besar. Pengaruhnya sangat besar. Kok pingine nglakoni maksiat ae? Niku napa? Atine peteng. Nah, sebab atine peteng napa? Kakean barang haram. Mane mulai sakniki lan sakteruse diresiki tedanane, diresiki unjukane, diresiki rezekine. Sing biasane tasik nglakoni riba dilereni. Sing biasane sik seneng ngentit dilereni. Sing biasane senengane ngutil dilereni. Niku nek pun campur nggih, terus dados tedanan, dados unjukan, diunjuk, ditedo, diserap oleh tubuh masuk tenggane ati, atine peteng. Dadose kajenge salat aras-arasen, kajenge wudu aras-arasen, napa malih hawane adem, isuk-isuk sik ngantuk. Wis atine peteng ditambah hawa adem, wis tambah aras-arasene kuwedhe. Makanya sampean ojo iri ambek wong sing semangat. Iku kok iso semangat ya ibadahe. Nah, iku biasanya nopo sing semangat ibadah niku tedanane rezekine dijogo sangka perkara sing halal, sangka perkara sing haram, sehingga rezekinya menjadi rezeki yang halal. Nah, termasuk pengaruhi rezeki sing haram niku nopo, selain mengaruhi anggota badan niku mengaruhi donga. Jenengan nek donga bolak-balik kok mboten dikabulaken kali Allah Taala, jenengan eling-eling rezekine mesti enten kecampuran sing haram. Wah, aku ndonga tengah wengi kok gak guru dikabul-kabulno. Sampean delok awake dhewe sampean. Iling-ilingen si aku mau ya apa? Oh iya, kecampur cik kecampuran bondoku cik kecampuran nopo perkara haram ndang diresiki. Nah, ngresiki ini terus pundi? Nah, membersihkan harta yang tercampur dengan harta yang haram niku ditingali. Nek niku hartane tiang lintu dibalekaken. Niku cara ngresiki ini dibalekaken. Nek niku senes hartane tiang lintu napa lali. Niki haram tapi lali, asal itu kok ngendi lali. Sehingga kajenge dibalekaken mboten saged. Mongko niku segera tobat dan tidak mengulangi lagi. Tapi nek semerep bagian hartane sing haram itu segera dikembalikan kepada yang berhak untuk menerimanya. Mboten kangge sedekah. Perbondo haram tak resiki lek digawe sedekah mboten angsal. Soalnya napa? Sedekah niku mboten diterami sangka barang sing haram. Sedekah diterami oleh Allah Taala niku nek bener-bener halal sedekahe. Makanya bondo haram niku angel gawe sedekah gak diterima. Dipangan nggarai ati peteng. Dinjarno numpuk kuatir kedisian pati, akhirnya dipangan oleh anak putune. Niki bondo haram niku angel. Makanya kok wis gak apa-apa gawe sedekah gawe bangun masjid. Niki mboten diterami kali Allah Taala. Sebab napa? Allah Taala niku maha baik. Ing dalam hadis Kanjeng Nabi sampun dawuh, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Setuhune Allah Taala itu maha baik, tidak menerima kecuali yang baik. Sedekah jika gitu, kalau sedekah Allah tidak menerima kecuali sedekah dari harta yang baik. Harta yang baik itu apa? Harta yang halal. Nah. Niki pengaruhi harta yang haram, rezeki yang haram terhadap doa. Makanya salah satu cara supaya doa ini dikabulkan oleh Allah, mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersihi rezekinya. Ini seperti ceritanya sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu iku sahabate Kanjeng Nabi. Suatu ketika datang kepada Kanjeng Nabi minta didoakan oleh Kanjeng Nabi supaya apa? Supaya doanya mustajab. Sekali doa langsung makbul. Lah niki diparingi syarat oleh Kanjeng Nabi. Syaratnya nopo? Makanlah rezeki yang halal syaratnya. Maka Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu pun menjaga rezekinya dari harta-harta yang haram dan harta-harta yang gak jelas. Sehingga Sa'ad bin Abi Waqqas niki terkenal. Termasuk sahabat yang doanya mustajab. Kalau doa, sekali doa langsung dikabulkan saat itu juga. Sampai diceritakan enten tiyang niku wadul ten nggene Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Wadul napa? Wadul madulaken sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Diwadulaken nek sahabat Sa'ad bin Waqqas niki salate mboten sae. Nek dum-dum mboten adil. Terus nek napa perang mboten tumut perang, ten ngarep, nek mburi ae. Niki diwadulaken. Padahal Sa'ad bin Abi Waqqas niki terkenal sahabat sing paling pemberani. Nek salat persis koyok salate Kanjeng Nabi. Nek bagi-bagi harta Baitul Mal itu dibagi secara adil. Tapi orang yang melapor ini atas dasar tidak suka, iri, dengki. Akhirnya oleh Sa'ad bin Abi Waqqas didoakan. Doanya nopo? Doanya Sa'ad bin Abi Waqqas ngangkat tangan, langsung doa, "Ya Allah, panjangkan umur dia. Jadikan dia orang fakir dan jatuh ke dalam fitnah." Langsung terkabul. Terkabulin apa? Orang yang melaporkan dan iri dengan perbuatan Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ini, itu umurnya benar-benar panjang. Tapi umur panjang menjadi orang yang fakir miskin. Jatuh ke dalam fitnah. Fitnah ini apa? Orang ini terfitnah, sukanya itu duduk di pinggir jalan sambil suwit-suwit tiyang estri nek lewat. Ini kan king fitnah. Ini fitnah. Tiyang senengane lungguh pinggir dalan terus suwit-suwit tiyang estri sing lewat. Niki terkena fitnah. Nah, orang ini itu terkena doanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Akhirnya terkena fitnah, umurnya panjang jadi tua renta. Sudah tua renta, miskin lagi, sudah miskin jatuh ke dalam fitnah. Ini karena apa? Karena benci dan tidak suka terhadap perbuatan Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu yang merupakan sahabat terdekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nih, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki hadis masalah halal dan haram mugi sing kita kaji pada malam hari ini bermanfaat untuk kita serta bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari sehingga kita bisa menjaga harta rizki kita dari perkara-perkara yang jelas haramnya dan perkara-perkara yang rang syubhat, yang remeng-remeng. Nas'alullah ta'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ulya an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana sighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten, mungkin nek wonten pertanyaan nopo tanya jawab kula persilahaken. Saking bapak-bapak nopo ibu-ibu sing tanglet, monggo. Nek isin tanglet langsung saged tanglet tulisan mawon, mboten napa-napa. Ini panitia nyediakan kertas enggak? Nggih, wonten sing tanglet mboten? Monggo. Ya, ikhwan-ikhwan, ada yang tanya? Silakan. Yang berkaitan dengan materi dan kajian kajian tadi. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana mau tanya masalah kalau beli rumah sama kendaraan dengan cara nyicil itu termasuk haram atau halal atau syubhat? Itu saja. Ya, terima itu kasih. Saja. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Jual beli secara nyicil, seperti beli rumah dengan cara cicil, beli mobil dengan cara nyicil, beli motor dengan cara nyicil. Pada dasarnya jual beli secara nyicil atau kredit ini diperbolehkan. Yang terkenal dalam ilmu fikih yaitu al-bai'u bit-taqsid. Jual beli secara kredit. Ini pada asalnya diperbolehkan jika tidak ada riba di dalamnya. Ya. Akan tetapi jika jual beli tersebut ada riba di dalamnya, contohnya beli mobil di showroom secara kredit, tapi yang bayari siapa? Yang bayari adalah bank tertentu melunasinya. Kemudian kita kreditnya ke bank tersebut. Ini pada dasarnya adalah riba. Kenapa riba? Karena hakikatnya ketika kita beli mobil atau mobil tersebut di showroom, itu yang ngutangin kita itu adalah bank tersebut. Kita utang bank 150 juta, tapi nyicilnya ke bank tersebut totalannya sampai lunas berapa? 200 juta. Nah, ini termasuk perbuatan riba. Meskipun kelihatannya jual beli nyicil, tapi hakikatnya adalah kita ini dibayari, dihutangi oleh bank, kemudian kita nyaur ke bank, itu ketika nyaur melebihi dari nominal yang dipinjami oleh bank untuk melunasi di showroom tersebut. Dan ini yang sering terjadi. Ini yang tidak diperbolehkan, ini jelas haramnya karena di dalamnya ada riba, ada unsur riba. Lah, jual beli kredit yang diperbolehkan seperti apa? Langsung jual beli kepada penjual, kreditnya kepada penjual langsung, enggak ke pihak ketiga. Karena kalau menggunakan pihak ketiga itu gambarnya seperti itu. Mesti dihutangi dulu, setelah itu kita melunasi ke pihak ketiga. Tapi kalau bayarnya langsung ke penjual tanpa memakai pihak ketiga, ini diperbolehkan dan itu adalah bai'un bitaqsid. Wallahu a'lam. Ya. Itu biasanya kalau nyicil ya harganya lebih mahal dari biasanya gitu. Seharusnya 100 jadi 150 walaupun ke orang yang menjual gitu. Gimana itu? Biasanya harganya lebih. Mengenai harga lebih atau kurang, ini tergantung kesepakatan. Tergantung kesepakatan. Yang jelas dia tidak menggunakan dua macam jual beli. Maksudnya dua macam jual beli, yaitu sampean nek tuku cash bayari 25, tapi nek tuku kredit bayari 30. Nah, ini kan rena kalih. Niki sebagian ulama mengharamkan. Sebagian ulama mengharamkan, sebagian lain apa? Membolehkan. Nah, ini termasuk nopo? Subhat. Harame dereng jelas, halale dereng jelas. Lah, niki sing perlu dijauhi. Ya, perlu dijauhi seperti ini. Tapi kalau dia memang jualnya itu dari awal memang dia jualnya kredit, nggak menawarkan kontan, dia langsung kredit. Misalnya ini tak jual kredit. Nah, meskipun harganya lebih mahal dari pasaran, maka ini tidak mengapa. Ya. Jelas, Pak, ya? Ya. Wallahu a'lam. Nah, niki wonten sing tanglet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, kalau kita menemu barang temuan, hukumnya bagaimana? Nemu barang temuan ini ada dua kondisi. Nemu barang temuan, barang tersebut adalah barang sepele. Barang sepele seperti apa? Uang receh 100 rupiah. Ini kan sepele. Kalau kehilangan apa? Terus nggak ngurus. Kehilangan 100 rupiah nggak apa-apa, hilang, ikhlas. Lah, ini kalau barang sepele kehilangan ini sebagian ini memperbolehkan kalau barang tersebut adalah barang sepele yang biasanya orang itu meremehkan, maka ini boleh diambil karena biasanya yang barang sepele itu yang kehilangan tidak akan apa? Mencari dan menuntut. Hanya saja ketika mengambil ini dengan niat apa? Dengan niat menanggung. Artinya apa? Seandainya yang punya itu balik apa mencari, maka akan menanggung dan mengembalikan. Ini kalau barang tersebut barang sepele. Nah, yang kedua kondisinya barang tersebut adalah barang yang biasanya barang yang mahal atau barang yang dicari. Nah, seperti ini kondisinya, itu barang tersebut adalah milik orang yang kehilangan. Nah, perlu ketahui bapak-bapak, ibu-ibu, barang hilang dan kita temukan itu bukanlah rezeki dan bukanlah milik kita, tapi itu adalah milik orang yang kehilangan sampai kapanpun, sampai hari kiamat akan tetap menjadi miliknya siapa? Orang yang kehilangan. Nah, kalau kita menemukan barang, maka jika kita merasa amanah dengan artian akan menjaga dan mengembalikan utuh kepada pemiliknya, maka kita diperbolehkan, bahkan disunahkan untuk mengambil barang tersebut dan mengamankannya. Nah, setelah mengambil dan mengamankannya, maka ini ada konsekuensinya nanti. Tapi kalau kita merasa nggak amanah, merasa nanti apa? Akan diambil sendiri, maka lebih baik tinggalkan, jangan diambil. Karena apa? Karena memegang amanah itu berat, akan apa? Diikat sampai hari kiamat. Orang yang memegang amanah itu akan diikat terus sampai hari kiamat, sampai menunaikan amanahnya. Kalau nggak ditunaikan, nanti akan ditarik pada hari kiamat, diminta amanahnya. Nah, itu kalau kita menemukan dan merasa amanah, ambil barang tersebut, kenali barangnya. Kenali barangnya. Kalau dibungkus, bungkusnya apa? Isinya apa? Kalau isinya uang, berapa jumlahnya? Lembaran 100 ribunya berapa, 50 ribunya berapa, puluhan ribunya berapa, ribuannya berapa, dihitung semuanya. Habis itu disimpan, ditutup. Setelah itu diumumkan di sekitar tempat penemuan, entah itu pengumuman secara tertulis atau di woro-woro dan semacamnya. Saya telah menemukan sejumlah uang, sudah cukup. Menemukan sejumlah uang di jalan ini. Siapa yang merasa kehilangan, silakan menghubungi. Nah, ini diumumkan selama 1 tahun. Selama berapa? 1 tahun diumumkan. Kalau selama 1 tahun ini nggak ada yang mencari dan nggak ada yang memiliki, maka ini halal dikonsumsi dan dimiliki. Dengan syarat apa? Dengan syarat menanggung. Artinya menanggung itu suatu saat jika ada yang datang dan meminta, maka akan dikembalikan. Ya. Ini adalah jawaban jika kita menemukan barang di barang temuan, bagaimana hukumnya? Hukumnya seperti itu. Itu adalah milik orang yang kehilangan. Dan kalau kita mengambil, maka harus kita simpan dan kita umumkan supaya yang memiliki barang tersebut mengambilnya. Wallahu a'lam. Masih ada lagi? Kalau masih ada, mungkin satu pertanyaan. Kalau nggak ada, saya tutup. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.